tambah cabai merah kalih rawite gangsal ewu nggih. Kalih sop-sopane setunggal. Sop-sopane pinten? Saya iki mawon. Niki mawon. Niki mawon, Bu. Niki setunggal nggih, Bu. Dadosnya pinten? Nggih. Monggo. Matur nuwun nggih. Kula pendhet nggih, Bu. Mboten. Matur nuwun nggih. Ibu sampun 13 nggih. Nggih. Matur nuwun. Mbak, aku sayur kentangnya telu. Mie gepengnya 3.000 karo ayam pahane siji. Ini 2.000 ora pedes to? Iya, ora pedes. Karo ayam. Ayam pahane 1. Ya udah. 5. Ya. 5 sama 6, 11. 11 karo loro. 13. Ya. Mbak pecah, ada pecah wongan. Bebas, Mbak. Pecah kok ndak go jujur ya, Mbak? Ya, orang oke, Mbak. Wis oke. Oh. Ya. 8 kan ya? Ya. Mbak 8. Halo. Iya. Matur nuwun nggih, sami-sami. Udah selesai? Iya.